Ya, HP ini mesti ada mau telepon ini lagi. Ha. Bocah capek kok kae. Piye to, Mbok? Karepku ki yen ora iso gamelan iki alternatif liyane iki kudu neneng. Kok nekat kaset tanggapke gamelan apik-apik kok trimo nganggo kaset yo gengsi to yo. Ayo yo ganti apa piye, Mbok? Ha tak kendangane, baleni. Heeh. Ayo ndok metu. Ladrang ayun-ayun digambyongke ah. Kendangane. Hey. Mau tak tawarke apa ayun-ayun apa mari kangen ngono. Kena buka. Rokmu suwene, rokmu. Cawe itu kok simpake mereka Sony. Mbak Kakong semua. Itu pele nganggu. Tapi polae piye to, Mbak, Mbak. Itu memang korep ini. Kancane pasang idep ki jenggat kok. Idep kok mengkurep ditutupi matane. Ayo to. Lek gelungane ucul lho piye? Male. Wong yo. Petenge wis dilongi sithik ben rasa segone. Mbok, mbok. Udel kok. Lah iya to. Lek jlidetne mendhuwur ki lho, kaya ngepas ae. Ndek iki bar dandani Pak Sedai dandani Semar karo kuwi. Pengendangnya Allah. Pak Bambang potong rambut. Ayo nduk, tang siap. Tak patu engko wis diomongi. Ayu-ayune koyo ngono aku patu to, Bu. Baleni saka etan kono, terus. Mlayu. Kono ki lor. Lor. Sik. Iki lanang po wedok iki? Lanang. Ayo. Delok mlayune koyo mlayune Marsudi. Moga Pak D, ladrang ayun-ayun rong ciblonan. Terus lancarane mengke suwe ora jamu. Bopo Bayan sekalian, Bopo Bayan Gimen, Bopo Bayan Jumali, Kasun Foto Pangeston. Siang Bose Wahyu
Kendang tinggal ngombe, kono meneng sik, ngenteni kibar. Lagi ngombe sing kendang. Lah iya. Yen tak karo botol apa-apa. Menari nih Madek. Madek kok gak mau. Tinggal lucut sih, men. Keluarga Bopo Siono ingkang putu pangestun monggo Pak De Gimin, keluarga Mas Siono kasuwun putu pangestun sedaya. Sengendang kesel. Sampai
Wera ketemu tet. Ngombe ya? Selera jamak iki jane. Ngombe ae satiku sing ngendang. Eh pengendang asline iki panganane ya dijilike diade plastik kaya ngono kuwi. Wah ya jalu liyane. Jalate nggone sing bonang kuwi. Ayo mepet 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 mepet. Suwe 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 ngono Pak Bayan tang Pak. Suwe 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 suwe. Ayo kabeh muni baleni. Baleni sidan jaga muni. Ji ro lu suwe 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 suwe. Gong iki dionekke lupa ro kuwi mau. Nah, bali. Ji suwe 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 suwe. Suwe maju mundur maju mundur maju mundur maju maju Parang ning jetis ya. Ngolon sine kuburan bayek. Kuburan bayi ya. Ngalor sini kuburan bayi. Oh, ayo dadar ini. Hitungan loro kudu teko kene. Ayo, cepat. Ada segocek pit kok. Ada segocek pit. Roker. Waduh, ngumpul dah. Awas, bocah. Susune siji malah memburi. Hah? Susune malah memburi sing kae mau. Susune muntir. Susu muntir piye? Ini susu minger ngono kuwi piye ra aku. Minger nanti. Memburi. Susu apa susu minger? Eh susu apa iki? Kendange jaipong digecelke iso ta, Mas? Iso. Kendange kaya ki mau ya. Dadang-dang, ketak duntak, dadang-dang, mau. Oh, ngene iki lho Mas. Gawe sedap malam ora gampang. Wah, kudu tanggung jawab. Ketuane iki S2, dosen penjenengan iki. Apa? S4 era. Wingi perpisahan Pak Sekda dandani beliau. Wah, luar biasa. Alah niku ya mau ndelalah kanca-kanca kula nika. Ngopi bareng. Suwe, suwe, suwe. Kiwo, sing banter, tengen. Rodok mepet to di. Nek di ki sapa? Nek Sukardi jenenge. Sukardi. Duh Gusti. Lah jare niken. Niken padake apa ae wong sampean dhewe iki sing gawe jeneng lanang tek niken iki apa? Suwe suwe kiwa tengen kiwa tengen kiwa tengen kiwa kiwa
setor mengkete ra. Situ mau cengapek nol. Iya tuh bagi ayo. Kiwo, tangan, tangan kiwo, tangan kiwo. Gak podo. Sing gak podo segini. Ngarep dhewe. Kacang. Kacang niki lho. Wah, ya sajur. Woi, woi. Eh, wes. Anu, Sri. Lah mire sangun nggo baterai bareng. Lah ya cah wedok nek wulune akeh, orange akeh ngono ki piye ora. Suwe ra ketemu, ketemu bisa. Kino. Sing wingking piyambak nika sisih kidul ya. Kidul Mas. Kidul. Sing cantik. Menika anak kula sing paling ragil jenenge Darmadi. Hey. Yeah. Ayune ana Darmadi. KTP asli Mas. Ayo mubeng anu Darmadi lho. Wah, aku nek bengi-bengi genah kepangan kuwi. Ya no ya. Alah ora tak ambu wong mendem. Tukang tip kilap e payu kok. Anak kula sing sing barep dhewe Sukardi. Iya, kari siji kuwi ya sing isek ya. Oh, sejarah kok, Mas. Lah iya, wis sepedhine sedap alam iki gak tahu. Iki mboke karo anake tuwe anake ya lagi. Ya lah metu ki piye? Sing nomor telu anak kula sing nomor telu niki naminipun Budi Pekerti. Kindi saat dadi abri, Mas. Kuwi. Lah kok gagal? Kari pantokir keturon. Cah kentir to. Ayo atas kok keturon. Terus sing ngeri dhewe sing gulu menjenge dawane ra umum iki jenenge Sutarno Mas. Iya ci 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 ada Om. Kena gigi uang kembali lho Om. Halah nyatu. Apa kuwi? Ngene ya Dek ya. Coba suwe suwe suwe. Mundur. Mundur. Mundur mundur. Wis ora tuku remote. Oh, kere kere. Penak dolanan banci timbang dolanan. Gak risiko ya. Ora ketere baterai. Maju. Maju maju. Wis mbok taleni karet urung kowe mau. Wah, ndak bentak karete pedhot mubat mabet ta kula isin kula ngantang. Bola, dek bantingan mau kok lho bocah iki nggur setolop aku. Ngiwo nengen maju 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 mawut wong jagong. Taleni karet wong edan. Tengen. Tengen. Tengen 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 tengen. Yes, yes, yes. Itu-ituan
kamera dua jer. Seneng Allah kiki. Ya itu aja. Santrat Mary, santrat Mary. Rumangsane seneng ya nang gerin tuh tukang tip ngono, tukang syuting. Suwe ra ketemu. Piye yo iki mau gambyong karepe iki PKJT gandeng kowe nggawa HP aku moh aku gak trimo ning kono enak maksud dilaras kok e eman-eman ya ora apa-apa kabeh iki yoga iki ora iso menguasai kabeh terutama sing ngendang awak dhewe kudu sadar ora apa-apa ning paling tidak sedap malam iki nggo apa wae dadi yo Mas. Oh kandhani. Yo ben ketemu rebana mangkat kok Mas. Nggo rebana iringane Yasir Lana. Langsung nabu minggat kabeh. Lah wedi dosa iki jare. Mulai banci malah ra dosani kok. Lah nggih. Derek mayu bagya dumateng temanten sak keluarga. Heeh Mbok Sri. Iki mundi dawuh saka panjenengane Bapak sinten? Bapak Suyono. Pak Suyono. Wah, nembe sowan menika wonten daerah mriki sedaya malam. Ya. Eh, pokoke pisan kas tak gratiske. Ya kuwi sing nanggap kuwi. Masa bukan gratis tenan? Ya nenek sing nanggap neh pisan kas sik lho sing penting enak wong mantu ya. Capapat ki ngerti dhewe to ragate biasane paling ora iki petang juta capapat iki. Nggih. Apa mbok gratis e ra gineh iki? Mboten gese gratis sak sisi tak tinggal kene tak kon ngopeni. Oh, ngono. Malah nyenengi awak. Lah piye? Banci enek 16 nang omahku kabeh iki pula ya. Bendina makani omahku. Nih, pasudan gede, sorong bengok-bengok ngelangon banjir, Bro. Lah ya yen umpama terangan ngono ya mulih nggo setoran. Udan deres hanya do pupuran udan bres ya wis tau kok e. Kok edan boe tambel ingon. Lah ya mantene ayu ya ndek ya. Aku dhisik dadi manten karo pakmu ngono kae dhisik. Pak sing ndi piye? Oh iya deng anak papat Pak 6 deng dhisik. Layak rupane ra sing kemper blas. Klebu Pak Ben Sumo kuwi dhisik ra dadi tujokno ya. Munggo nang ndi anak karo kuno anak ireng mesti. Ayo nukuli siji ra nek ndase ya. Anak ireng mlakune ngene ora jek. Ning saiki wis sehat wah jan iki. Gesture kanca-kanca. Terus iki ditanjake karo Marsudilaras. Ha. Nemo luroji. Ciro lumonem. Simbok ki dhisik ya pengendang ya sinden, Duk, rumah sampe. Desen kok ya ora lumrah. Ngritis kanca-kanca sedap malam pirang-pirang tahun iki Mas ya. Wah, 16 tahun iki. Iya. Bancine enek sing minggat, enek sing maido, enek sing malah bisa enek sing mapan ing swarga bareng. Iki enek sing mati loro Mas, iki bukaan anyar golek banci loro neh iki. Yoga-yoga ki yen jelas dadi yoga melu sedap malam. Dicuk kuwi. Sedina nimbal ping 3 iso. Kene. Iki nyanyi ya Ndek ya. Coba nama luroji. Nama luroji. Ya, elah. Kene anak wedok kene anu sing cilik kene. Ayo Tarno. Ciro lumenem. Ciro lumenem. Wih, pas totis larase elok didikane Mas Yanto. 666. Nem. Tapi ye kuwi. Eh, malah dase boe ucul. Wo, anak wani karo mbok. Das kok dicopot. Sirae wong tuwek mbok iyak-iyak ngono karepmu kuwi. Benake sik. Kan benake, kan benake. Ayo, das iki benake. Paske. Ha. Kurang bakal tutuki. Tutuki kok dhuwur. Titik. Gelungane kaya tas sendok iki terus. Oh, dadi benake, Bun. Dan ransel lah itu san. Angon ayo sasak iki yo ketok. Ayo digelar.
aja ngantek kalah karo sindene sing ning dhuwur kae. Heeh. Sinden sing lor kae. Waduh ya Dik ya. Sudarni kae. Heeh. Gelungan enek ponine padune bathoke nono. Ngerti wae lho, seneng ngerti kowe iki. Ora timo bathuk tok, bathukan bareng nono. Ora to. Ora ngger bathuk tok ya. Ayo saiki lagune Lali Janjine ya ah. Nyanyi sing apik ya. Ah. Yo ditata Sutarno kene. Kowe kono. Jaiponge bakoki. Sukardi mburine. Ha. Tarno kene iki lho. Kaya jeneng wedok diceluk kok iki. Rada rene ya. Lah nyanyi sing apik Marsu Dilaras bersama Sedap Malam. JMS Sudesting Adi Jaya. Suarane sik to Pak. Mbok. Tak kon on off lan. Kene ki tek gak anu ya Pak. Apa? Usum saweran. Ngabemu. Pokok kabeh iki. San nyaweri banci ya sapa kowe iki? Eh nyawer banci pahalane akeh lho Pak. Apa heeh? Iya, iki kan wong lara-lara. Lebu raimu ki ya sing lara kuwi. Masuk. Tak SMS ora balesi yen tak telepon malah gak pateni mangkel aku mangkel yen kapan kok irungmu mesti kacuel. Thank you.
bayar listrik. Ya Allah, Rasita. Setengah boke, alah-alah ini gue. Nuh alah, gue ini war dicabut PLN, nuh, rumah sama yang nyetelika, nuh gue apa. Ini gue, ngapa? Rasita cukup es tong-tong naku. Tak tong-tong dasmu kok. Oh alah iki nggo setore kurang tang Dok, golek neh Dok. Monggo sinten meneh ngawer. Kenepi mbahmu. Eh alah alah. Eh alah alah. Ah, aduh kering. Aduh kok arek. Eh, lek iki ora iki. Iki ora. Meniki mboten, Bu. Iya remuk. Ayo atas iki priyase Bu sinten? Eh Mbak Janti matur nuwun muga-muga laris wae. Amin. Ayo priyas-priyas ae. Wong wedok-wedok wani nyawer. Bapak-bapak gojah sik rawani nyaweri ya. Wae kloan sene ala-ala. Isani Pak kene topo, lebokne jero. Bose sound system Adi Jaya alah elah masuk dik ana iki mang nyeket-nyeket to 55 eh ya ora anu dok jek kurang kok